Nyapa ngono ki? Heh? Ngono ki pe nyapa? Heh? Pe nyapa ngono iki lho. Ngono ki lho pe nyapa. Heh? Pe nyapa ngono lho. Heh? Ngono iki lho pe nyapa. Pe nyapa ngono lho. Heh? Heh? Ayo. Ini. Aneh lho. Eh. Nyapa ngono lho. Sampeyan iki lho nyapa ngono lho. Heh? Lho. Lho. Oh, apa sing sawang iki? Heh? Nengok sawang iki lho apa? Penak. Heh? Penak. Ngono kuwi to. Heeh. Oh, lho ngantuk no sian. Sik ngantuk no. Hmm?